Mangan sakono ae yo Le, sing penting wareg. Ngerti dhewe kan, Tante Lulu iku males masak. Aras-arasan koyo nyekel bumbu. Tante Lulu iki bukane males masak, Bar. Ya bukane aras-arasan nyekel bumbu. Sing diolah iki lho gak ono, Le. Wong dhuwit blonjo ae macet-macetan. Macet-macetan kok kira embong ta? Mangkane tadi wong wedok iku sing pinter ngolah ta, ya apa carane dhuwit blonjo iku cukup digawe sakulan. Wis tak cukup-cukup no, tapi gak iso. Engko tak masakno sop-sopan, jare bojone dipangani sayur terus. Engko tak ngetno soto, jare bojone dipangani nget-ngetan. Repot. Ya jelas ta, jenenge uwong lek dimasakno iku iku tok, ya bosen lek bendino lu. Ya lek kepengin mangani gak bosen, blonjone tambah ono ta. Rewel lae perkara makanan. Aja njawab ae lek dikandani wong lanang. Kon pisan. Kon pedot ta yo. Ana uwong sing mendayo di ngarepe lawang wis dipendeliki ambek disentak. Lah apa kon rene? Akbar iki sik sewengi lel nginep dek kene. Kurang 24 jam wis kok susul. Aja dirungokno jeng, ra biasa kumat iku. Lah iya jeng, wong aku rene iki lho kate nawani Akbar pangan. Kon niku gak iso mikir Alel. Apa perasaanmu aku gak kuat ngingoni anakku? Apa mbok pikir aku gak iso ngeki anakku mangan? Aneh kon niku bol. Bol. Iya mamamu lak cepol lah le. Untung sampean dure niru ayah. Lek niru mamamu lak koyo power bank awakmu. Ya apa ceng-ceng sampean kok iso dilokno power bank? Mal bojeng. Mbo. Uang tambah tuwek kok tambah gak genah. Omongane tambah gak karu-karuan. Gak isin anak-anakmu. Hei. Tambah tuwek iku kudune tambah sing genah, omongane sing sopan santun, ditambahi pahalae iku tobat. Ojo mbahas agama lek mbek aku. Bojomu iku lho urung ana sembahyang, kok modele wedi ambek banyu wudhu, wedi lontor ta tuwe. Ayo, Akbar iki kok urung ngaji apa gak? Ngaji areke. Kapan jeng? Ya tak kono nang Akbar. Ayo Bar, jawab jujur, diuring ngaji apa gak ambek cebol iku? Gusi, cebol-cebol leket mang. Ngaji ya? Kok ragu? Wayahe ngaji-ngaji, ojo iPad tantok. Pegel-pegel iPad tak banting meso gak melok tuku. Ojo kuline ngomong kasar koyo ngono, secara gak langsung kon iku nguruki areke. Engko lek didadekno temenan banting-banting kon sing kualan. Arek iki wis tak kokoni ngaji. Ki lho menungso isih urip, wis tak kokon ngaji. Yo kadang tapi dhek rewel jeng. Wong aku lek ngongkon sampe ngamuk, sampe budrek. Ya apa? Wong dolen ae. Ojo dolen ae. Pirang jam sih ngaji? Sak jam lo cukup. Wis lek sak jam kaboten setengah jam ae, pokok bendino dilakoni. Aile mak men dan dindak nole lap lap kuno lo. Udah, arek gurung mari mangan mesti jai mulai ay. Aku tak udah kerja. Ile, ayang kulek mulai kerja sore. Samen rini yo. Yo ya. Kerja kerja belum jai pancet. Cok rasa rasa, cok rasa rasa nengal nengal jadi dalam. Jadi, sekian ku kepleter sih lo jentik ku loro. Assalamualaikum. Salam. So didoi. Eh. Arek iki mang tak tawani pecel jeng, tapi gak gelem, akhirnya tak goreng nondok. Lah yo apa mau aku gak masak jeng? Arek iki persis jeng. Kaya ayane takim iku. Mangane angel-angel gampang rewel ngono iku lho. Ben sesuk bahaya iki. Lek pas rumah tangga, jauhe mangane enak-enak, terus nyambut gawe ini kurang tepak, rasakaken bojone. Yo iku sing tak alami jeng, Mas Takim iku ngono, mangane njaluk gonta-ganti, blonjone pancet. Ayo nek pinter no kok. Le, besok sing pinter yo lek kerja, sing pinter lek golek bojo. Jeng, kriteria mantune sampean yo apa, Jeng? Ya apa yo? Ya apa yo apa sing jelas aja bibit bobote iku lho yo apa maksude? Ya wedok. Yo ero wedok, masa lanang, Jeng? Lah iya yo pasti calon bojone anakku wedok. Terus sing iso nrimo keluargae sepenuhe. Lah selebihnya ya wis apa cari DE, wong DE sing menjalani, DE sing ngrasakno repot jeng. Kaya awake dhewe iki wong tuwa, lek sampe melok-melok kenemenen soal jodohe anak, yo gak ilok, gak api. Akhire apa? Sing memaksa anak rabi kudu areke, tapi awake dhewe karepe kene, ambisine kene lek terlalu kon boleh bojo ngene, kon boleh bojo ngene, kon boleh bojo ngene. Yo awake dhewe sebagai orang tua harus pasrah. Selebihnya ya apa jari anak kriteriamu Bar kepingin duwe bojo sing ya apa? Waduh gak ngerti ya Tante Lulu, soalnya jari ayah wong wedok wong nyedeki kabeh, cek ero perbedaane. Oh tak seplok ya ngomong kayak ngono iku,
gak apik bar. Lek ayahmu ngomong apa ae soal arek wedok soal perjodohan, ojo dirungokno. Arek wedok iku kudu siji. Lek dadi seorang istri kudu dimantepno sing genah di ati. Lah iya, Jem. Iki lho korbane ayahmu deloken. Mama dipegat. Untung-untungan Tamas Fikral iku gelem ngerabi mama sing rondo iki. Ku, Tante Susi deloken terhempas dengan sendirinya. Tante Lulu iki dalam kondisi kritis sampe ayahmu. Wis, wis, wis. Dadah. Mane pak, mane. Weh nak wan, kenalan arek wedok dik kene uake pilihane. Iso milih umur piro, lokasi endi? Random ae lho Pak, cek seru. Random yo. Yo. Si. Iki wan. Match. Diterima wan, ojo rame yo. Halo. Siapa dan di mana? Reni. Andre, Malang. Kamu mana? Korea. Makanya mukamu sarangeo. Kamu kerja di Korea? TKW. Udah berapa lama? 2 tahun. Aku pengusaha besi tua. Ya lumayan kalau dibilang kaya. Terima kasih, sampai ketemu di match berikutnya. Ngawut sampean pak. Besi tua iso apa pak? Gere wong-wong iki wae kate sampean dol. Menengowan iku jenenge ilmu ngegi. Ngawut. Iki anu pak, jenenge nyonya bunga iki lho. Iki yo. Yo. Ya maaf. Terima kasih. Kok iso? Kok tepak Ashley? Anak Pak Bayi lontong wan ya apa wan? Lah apa Ashley gaya aplikasi kok yang ini wan? Uyo paling golek kenalan bisa kok sampean pak. Tunggu dewe. Cak. Caca nandi sih, omane kok kosong. Wis katak nekat tak parani dhewe. Ga usah njaluk terno Caca. Mama Lela. Yo, Lan. Bulan butuh bukti Mama Lela. Bukti apa? Ya pokoke bukti video wis. Lan. Kon sekolah kok wis mule, Lan. Jam piro iki? Cak. Bulan butuh bukti video, Cak. Bulan diucap biar arek di sekolahan. Kan bulan dudukno foto Akbar. Arek gak percaya lek Akbar iku pacare bulan. Ono ikon iku. Terus kon rene lapo? Lah ya iku, Cak. Bulan rene katene njaluk bukti video ambek Akbar. Akeh po Mama Lela jerono Akbar. Pokoknya Cak yo lek bulan gak entuk videone, bulan mau sekolah maneh timbang di sini sih, Cak. Mak Lel. Lapo bulan iku, mah? Nangong ngarep dulu Ake, kayak no bulan iku video. Video apa mah? Uwe sembuh mama kurang paham, Ake tala. Duh, no erek mama iki. Ake dulu iku lo, cari lah genok video bulan gak gelem sekolah. Ake, dulu ayo dulu. Iki lo Bar, wis dan gaya video cepetan. Ayo Bar, bikin video Bar. Halo, ini Akbar, pacar aku, ya kan? Mah? Lho kok tambah takon mama sih mekari jawab iya ngono lho. Astaga. Ayo bikin lagi. Ya Allah Caca lapo sih tambah ngetok intek mana. Ojo ngetok Caca elek ning kamera. Nang garap dan mari kok aku ujian. Kok ini seru ujian lapor ini? Ya harga diri Cak. Halo teman-teman, ini Akbar, pacar aku ya kan? Iya. Kamu sayang aku enggak? Sayang. Cinta aku enggak? Cinta. Takut kehilangan aku apa enggak? Takut. Iklo re asem bae. Rungokno kopimu re. Aku atine tunangan mari ki be Akbar ya kan? Iya.
Wis kono, tak njal sekolah jare ujian. Sama Malela kurang pisan kas foto. Tangannya dong akbar biar kelihatan romantis sini. Senyum. Ojok modele kepeksa ngono arek. Senyum lebar cis. Lagi satu. Wis. Yo sama Malela, sekarang ambil Mama Lela ta fotone. Lha apa ndek aku? Aduh Mama Lela rek iki gawe bukti. Lek hubungane bulan mbek Akbar ku disetujui mamae. Dah. Ayo Mama Lela, ayo. Dah. Bulan mau sekolah lek ngono gak butuh sekolah cak, baba. Balel. Ayo. Senyum. Oke. Wes kalian nabdal sekolah. Iya. Ono ae sebagai bukti lan ciliku gak oleh pacaran kan. Suwun yo Mbak Lel. Kok jalanmu makin miring-miring sih, Rob? Tambah sakit, Mbak, tambah ngilu. Susi ya opo dadi wong wedok. Wis ora bojo iki cetet dikon mijetno gak ndang dipijetno. Sampai barok iki lo gak kerja, jan gak perhatian blas kulo nang bojoe. Aku maneh kan sing kene. Wong aku iku lho wis nawani barok pijet Mbak Lel. Areke dhewe sing gak gelem. Lho niku lho rok barok, aku kan sing kena semprot ame Mbak Lela. Lah kok nancene mek nawani sus, mbok moro bojone langsung dijak nang pijet ngono. Aku takut Mbak dipijet. Hei, lek gak dipijet engkok malah kaset. Kon gelem ah lompo, kecetit sak umur urip bae gelem ah. Dikasih minyak lintah aja yang. Minyak lintah opo sih yang? Minyak lintah lah gaya anu. Minyak hewan itu lho yang. Minyak hewan opo sih Mbak Lel? Minyak hewan opo rok? Minyak tawon. Ah iya minyak tawon. Yo gak mempan rok, lek dikeki minyak tawon rok, minyak tawon iku gawe borok. Wis engko sus yo rodok surian, pijetno nang Pak Darto. Pak Darto nek yamine gak ono soalé wong kerja. Engko surian rok, kamu aja pijet nang Pak Darto. Cek ndang waras, cek ndang iso kerja maneh. Mangkane Mbak Lel, tolong omongno nang Mas Fikral, barok iki lho, cek diunggahno jabatane lek kerja cek gak soro-soro nemen. Delokan arek sampe kecetit, adikmu lho iki. Masalahnya Mbak Lela ini gak ngerti urusan kerjaan Mas Fikral itu kaya apa? Kok modelnya Mbak Lela ini yang menguasai perusahaan dan bisa ngatur-ngatur sekarang PDW ya? Alon-alon lek melaku, salam ambengnya aku njaluk gak dikei. Kondisiku lagi kecetit yang, bukannya gak mau ngasih, gimana bisa goyang? Are iki lo pikirannya iso ngeresi, wong aku lo njaluk duit kok iso mikir sing aneh-aneh iku lo? Oh duit, kan udah tak kasih yang. Yo kene njaluk maneh wis entek yang. Aduh kacong benak singa, mon edunya jek mak tama. Aduh kacong benak singa, mon edunya. Udah yang. Kae mak, sampean loro kok gak waras-waras. Kira-kira gak disantet wong ae sampean mak. Sopoir kate nyantet maktun, untunge iku lho apa? Iku ngono anjen gejala lorone wong tuwek. Yo bebeke ono sing gak seneng ambek maktun sus moro disantet. Cahir, iku rotine mak, aja dipangani ae. Lang, wong loro iku gak doyan mangan, gak doyan apa-apa. Dadi lho ono wong nyambangi wong loro nggawa panganan, padha ambek gawakno sing waras. Nyambangi iku nggawa dhuwit, ringkes. Gak lang, anjen Tohir sing ruagas. Gak iso ndelok panganan meneng. Timbangane galuk sing mangan kan eman. Wong yo entek mes sithik iki lho. Ambekan maktu niku kok kon priksa nang rumah sakit Pak Usus. Kok wis pirang-pirangane dino koyo lemes, loyo. Gak ono perkembangan iki awake. Lah sampean kok ngomong nang aku sih Mbak Lel. Wong aku iki lho duduk anggota keluargane. Iku ngono yo tanggung jawabe anak-anake ta. Mak Tun, ayo sampean iki priksa, Mak. Molel aku mau. Lho kok emo? Lah sampean iki gak kepengin waras sama Tun. Aku mau nyusano anak, Lel. Kudu perkara nyusano anak opo enggak, Mak? Ancene lek wong tua wis sepuh, yo tanggung jawabe anak ngurusi wong tuane, Mak Tun. Ayo periksa. Aku lek kate periksa nang rumah sakit gawe duit opo sih, Lel? Kan Ratna yo ono wong Ratna kerja, Mak. Mosok Ratna gak gelem ngobati sampean, Mak Tun? Wong Ratna iku medin Mbak Lel, gak iso dijagakno. Ayo Mak, periksa Mak. Lang. Periksa iku gak murah le. Si atusan ewu durung obati.
Wis mak tak ngasu ae lak waras-waras dhewe angku. Yo gak iso mak tun sampean duwe pikiran koyo ngono gak iso. Ndendi ana wong loro moro-moro digawe meneng waras karepe dhewe. Gak iso mak. Loro iku kudu diperiksa. Kudu dicek, cek ro endi penyakite, cek ro endi obate. Wis ngene ae ngene ae ngene. Ratna nang ndi silang? Ratna metu Mbak Lel, embo nang ndi? Mak mundang periksa ono, cek ndang waras. Wis tak delok-delok pirang-pirang dino koyo ngene lemes ae. Mas yo mbok pijet mulai sobo sampai isak. Gak kira ngaruh le lek gak diobati teko jero le. Ngene yo, iki periksa tak sili duwe Mbak Lela. Engko waran nang Ratna kok kon ngijoli. Her, kon kojo muangan ae. Lah aku ate melok ngomong wedi keliru Lel. Ayo, tugasku apa? Mak, sampean kuat mlaku? Gak kuat Mbak Lel. Wong nguyu tak tuntun. Awakmu gendong makmu kuat. Ya gak kuat. Genok mana Her? Aku njauk tolong awakmu gendongan maktun dan budal sepedaan gonceng telu. Periksa nang cedek-cedekan kini lho, nang dokter Cipto, ya? Lah kon sekali ngekei tugas berat, Lel. Sama yang ngono, Mak. Waras nyusano wong. Loro, tambah nyusano wong. Wis aja kakan rame kon, Her. Ayo, Mak, periksa, Mak. Ayo, Mak, periksa, Mak. Wis, Lel, gak usah, Lel. Ayo, ayo, aku gak iso, Mak. Delok wong sing loro, Mak. Kelentrek-kelentrek ngono gak iso. Ayo, kudu diobati. Ayo, ayo. Ayo lang, ewa kono lang. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, Mak. Alon-alon, si. Ojo langsung ditarik ngelu, si. Alon-alon. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Periksa. Cedek kok. Nang dokter Cipto gini lho ngorado. Alon. Si. Sendek no, si. Sendek no, si. Cek gak gliang. Sendek no, si. Nah. Senden si. Ayo. Iki, kemulir. Kemulir. Nah. Samian, Mak Tun. Lek loro di jarno. Wah, ditambah nemen, Mak. Kudu ndang oleh penanganan. Iso kan, Her? Sing rapet lek gojel lapang itu tutup lan, omae lan. Ayo, Her. Ayo alon-alon, Her. Alon-alon. Alon-alon, Her. Alon-alon. Awas numplak lo, Rek. Ayo lan, kok ngarep lan, sepeda ae lan. Ayo. Iki gojel teng apa pinggir iki, Lel? Pinggir. Tapi gak iso, gak cukup kok pinggir. Tengah, ayo lang! Lali ya bisa lang! Ya apa sih gilang? Ayo kondisinya terakhir! Wis, gini lho, wis! Ayo mancik, Mak Tun, mancik, ayo! Gak cukup, Mbak Lel! Gak cukup, Her, majuan sepeda cilik, wis! Ayo, gocelan sama emu, awas numplek! Gocelan, Mak! Gocelan! Wah, jadi tegak! Mati aku! Gini lho! Gini lah, gocelan, wis! Ayo, alon-alon! Wis, alang! Wis! Sen jatuh! Oke! Geblak, makmu! Enak di sini. Kulino Mbak Lel, meriksa-meriksa wong. Wong makton iku lho duwe keluarga. Kakean duwe sampean. Kudu masalah ngono, Sus. Lek ngenteni anake, ya salah tambah parah maktun. Wong anake gak ngerti-ngerti. Yo jarno anake cek kroso Mbak Lel, lek make tambah nemen. Ayo, mang sampean mari mbayari periksa maktun. Saiki bojoku bayar ono pijete Mbak Lel. Lah, kon iki gak ngerti ae ya, Sus. Mbak Lel lagi ora mbayari maktun periksa. Mbak Lel lagi mek nalangi, nyili maktun duwe gawe periksa. Mbak Lel mang wis pamit nang Gilang, engko cek dibayari Ratna. Bojomu pijet, ya bayarono dhewe ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Mazal? Enggak ada apa-apa, Mbak, cuma mampir aja. Kemana aja kok sepi? Mak Tun ke rumah sakit. Ke rumah sakit? Sakit apa? Sakit demam, Mazal. Diantar siapa, Mbak? Diantar Gilang naik motor. Oh. Gimana kalau kita jemput aja, Mbak? Biar pulangnya bisa naik mobil bareng aku. Nggak usah, wis, Mazal. Kenapa?
Mazal, maaf yo, aku gak iso deket-deket ambek sampean lagi. Maksudnya? Yo, sampean gak usah nyedeki aku maneh, Mas. Aku wis duwe pacar. Maaf yo, Mas. Brengsek arek. Awas. Baru kali ini secara gak langsung aku dihina sama cewek. Jarno wis angur diomong jujur koyo ngono. Anjene aku ilfil ambek Mas Rizal. Cek gak Rene berharap terus saya ambek aku. Pulsa kok cepet entek sih. Wong mek digawe diluk lo wingi. Kok iki mau tak gawe telepon? Mohon maaf, pulsa Anda tidak mencukupi. Dipangan angin. Apa Dik? Pulsa saya sampean entek ah. Sampean kok wis mulai sih, Mas? Salah gak salam iku lho. Ono berkas sing ketinggalan, Dik. Kini tak isekno pulsae di M-banking. Ora usah diisekno di M-banking, Mas. Tuku pulsa Dik Lulu ae lho. Wong Lulu lho ya dodol pulsa. Saaken dagangane cek ono sing nukoni. Bar, tolong tumbasno pulsa di Tante Lulu 50.000 nomor sing iki. Susuke Penle. Iya, Pak. Berkas sing iku, Mas. Iya, Dik. Aku tak langsung budal yo. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangkane kapan-kapan nek kate budal kerja aja kesusu. Cek gak ono sing ketinggalan. Yo. Bener ikan nomor ini? Bener Tante Lulu. Dengaran sama yang tukum ini. Iya, dengan papa. Wes melbu ya, pulsa ini sama cek ya, Ma. Iya Tante Lulu, makasih ya. Sama-sama. Mbak Lu. Eh, Ratna. Ada tuku pulsa, ono ah. Ya, ono ta. Piro nomor ini? Aduh, piro ya nomor ini. Kok lali aku? Wis Mbak Lu. Bener ya? Bener. Isi piro iki? 20.000 ae. Oke. Enak erek mulet awan-awan. Tak mapan dilu ae, moto kok sepeti. Sopo iki telepon kok gak ono jenenge? Halo. Halo. Kok iso dipateni iku lho? Mane? Halo. Sopo seki genae? Diangkat kok mati. Jangan gak enak no wong kate turu iku lho. Simbok nih, alap yuk. Kon ki sopo se telpon ae ping telu? Kok gregeten aku. Halo. Oh, kulino ya. Telepon ae. Ana wong ada turu kecak sliutan. Ayaya, wis wini nomor sam. Ayaya. Muandar kon telepon maneh ping papat ya. Soalnya nomor cek akeh. Masa telurku rek? Tapi ya gak mungkin ta. Lelek dulurku lapo tak angkat mati. Kok Mbak Lela rek sing angkat? Bukane mang Mas Fikral metu. Mosok ditinggal rek HP-ne ndek omah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. On. Ojo dibaleni maneh lho Lan. Wayah ujian mulai. Iku sekolahane pemerintah, ojo karepe dhewe. Lah ya apa maneh, Cak? Demong bulan di sini-sini ambek arek-arek di sekolahan. Kon iku umur piro sih Lan? Wae sekolah-sekolah. Ojo pacaran ae tak rabi. No salah-salah kon. Ya gak apa-apa rabi. Pokoke akbar gelem. Lah sing jawab ae, untak buang sabuk korek lho kon.
Tapi ono untunge, Cak. Bulan gawa video iku ning sekolahan, Mang. Apa untunge? Loh, arek-arek padha takon kabeh ta, ya apa carane oleh pacar sing ganteng? Ya tak tarik ta Bulan sak arek 10.000 les ning Bulan. Emang ono sing gelem gak kira ono lan-lan. Ngece sampean, Cak. Ono sing daftar ya arek 4 wesan iki lho. Oleh 40.000. Kon nemen, kancamu tambah nemen. Lan, iku lho, kumbanmu wis tak kondang kumban. Ya Allah, Cak, Cak. Bulan tes mulai sekolah, wis dikongkon umba-umba. Mbok yo tuku mesin cuci, Cak, sing gak capek-capek. Iku lho, tak sumbang 40.000. Tak jambak lho rambut Bulan. Mesin cuci ku jutaan, Lan. Kok iso nekate disumbang 40.000? Wes apes, apes. Nang dokter bukannya nemu tombo malah itu penyakit anyar. Eh lagi kelang cepetan nang. Ayo mak, mak. Jengkol banyak tuwek. Sik lang. Nyantol mak, nyantol. Kalem mak, kalem. Iki ya apa lang mak turune. Tiarap mak, tiarap. Lakar sama niku ya apa? Disuntik domi tambah putul nang bokong. Kekandhon kulit sama niku. Sampeyan sih, Mak. Sak durungi suntik dokternya lek ngomong, lemas tambah bokongi sampeyan dikakuno. Putul wis domi ning jero. Untung iso dijopo iku. Lek gak iso dijopo, apa gak operasi sampeyan? Ancene makmu modele ora percaya dokter, Lang. Wong katene disuntik iku lho, modele kok katene ditembak. Tapi kok iso ya, Lang ya? Dom sak ngono gedene iso potol di bokonge makmu. Sak umur urip aku keteru iki, Lang. Lah iya, Cair. Paling emak iku mang tegang, kate disuntik umek kae. Ayo mak nang mak-mak nang diombe obate. Loro opo, Lang, jare doktere? Entek piro mak di rumah sakit? Entek 340, bayaran iku nang Mbak Lela, soalnya mang kate priksa nyelang duwe Mbak Lela dhisik. Kok malah aku sih langsing dikongkon bayar? Kan mak nang rumah sakit kon sing ngejak. Rat, awakmu aja nemen-nemen, Rat. Di keluarga kene sing di duwe mek awakmu tok. Wong mek atasane 340 iku lho, Rat. Bayaran dhisik nang Mbak Lela, ben aku lek di duwe tak ijoli, Rat. Duh kan, aku gak melok-melok, aku sing dikongkon ngijoli. Ratna iku yo, tampange polos tapi sekali ngomong pedas. Wis lang, kate mulai aku rugi aku nang kene, buang-buang waktu gak oleh opo-opo.